Nah, iki kelanjutannya dari video sebelumnya. Kayak Gunung Budek ya, ketara kok kene sampean. Iki wis teko dhuwur weh ngiwa tengen jalane menurun ning kebon-kebone warga ya bolo. Wah, angine ya rada lumayan banter, tapi pas hawane pas sejuk iki mang. Kayak warga sekitar ya beraktivitas di ladang. Ya iki dalane mengarah ke Jowin ya boleh. Iku nanti ruteku Jowin, Joho Winong. Melihat kondisinya Joho Winong wisata sing dulu sempat viral tuh sekarang itu gimana ya. Iki warung kopi, ketemu warung kopi. Wis anginnya enak sejuk ya iki sepoi-sepoi. Hehehe. Nah, ngarep iki wis enek pelangkat dan ada pertigaan. Nah, kita ambil nganan ya bolo. Baik kita lane rodok menikung ke kanan. Meski ikuti jalur. Nah, iki wargane ndi iki sepi kene iki. Pas beduk iki mang paling bodo aktivitas ning ladang. Omahe yo ngisor-ngisoran bolo, ngisor-ngisor aspal sebagian, ngisor dalan. Tapi sebelah kiri iki wis ning dhuwure dalan. Wah iki hawane ngene iki. Nang ngarep iki enek plakat iki. Nah, puncak Jowin iki menggok iki. Yang kalau ketemu plakat sampean belok ke kiri. Iki dalane po enak iki cor-coran iki. Lah, iki rodok munggah titik. Ya, yo munggah sian. Dalane cor-coran. Anyar ya bolo sik tasan iki. Mbiyen kapan kaya aku liwat kene urung.